ibu jaluk tambah donga ojo nakal tansah bekti besok gede dadi priyayi kang mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggi malih kalian Ibu Galuh Windy Asmara Brilianti wonten pasinaon basa Jawi nggih. Pripun kabare para siswa sami sehat? Alhamdulillah yen para siswa sami sehat, Ibu wonten mriki nggih alhamdulillah diparingi sehat. Monggo amargi tesih ing pandemi Covid-19, pembelajaran daring tesih diperpanjang. Ayo sisipaken pantunganipun mugi-mugi pagebluke enggal oncat terus saged kegiatan pembelajaran malih wonten kelas nggih. Nggih langsung kemawon materi pertama ing basa Jawi inggih menika materinipun serat Wedotama Pupuh Pangkur. Nah, nek para siswa niku ing wingking niku enten tembung pangkur. Pangkur yaiku salah sijine utawi salah setunggale judul lagu tembang macopat. Nah, jadi materi pertama ayo latihan nyinaoni tembang. Mbok menawa para siswa ana sing suarane apik, moko enten produser lewat kan barangkali. Nah, moko enten sing dados warangono sinden utawine mangke dalang ngaten nggih. Saderengipun mangke nyinaoni tembang macopat, para siswa kudu ngerti rumiyin apa sih tegese macopat. Macopat jelas tembang Jawa nggih. Tembang Jawa kang nyeritakake urut-urutaning keuripan menungso awit lair nganti mati. Menungso mesti urut kan ya. Urut-urutane menungso awit lair nganti mati. Ora mungkin wong urip kuwe mati dhisik nembe urip. Mboten kan? Nah, Ibu ulangi malih nggih, napa niku macopat? Macopat inggih menika tembang Jawa kang nyeritakake urut-urutaning keuripan menungso awit lair dumugi sedo, awit lair nganti mati. Nah, salajengipun pinten jumlahe utawi cacahe tembang macopat? Nang kono jelas urut-urutaning. Urut berarti mengko sing jumlah macopat niku kowe kudu nyebutaken pinten cacahe? Enten 11. Berarti mengko kowe kudu saged nyebataken jumlah macopat niku sing cacahe enten 11 kedah urut nomor setunggal ngantos nomor 11. Nah, ayo langsung kemawon kinten-kinten napa urutan macopat sing nomor setunggal? Urutan nomor setunggal inggih menika macopat Mas Kumambang. Mas Kumambang. Mas niku tegese durung ngerti lanang utawane wadon. Nggih, Ibu ulangi. Mas Kumambang kuwi asale saka tembung mas karo kemambang. Mas kuwi tegese durung ngerti lanang utawane wadon. Nah, yen kemambang niku tegese tesi nang awang-awang. Yen kowe kabeh iso bayangaken nek enten ibu seorang ibu sedang mengandung, lagi ngandut, lagi meteng, niku artine Mas Kumambang, Mas. Ki ngesuk ki urung ngerti ki sinang jero wetenge kuwe anake lanang utawane wadon. Benten kan nek saniki kan pun enten USG. Nek jaman riyen kan dereng enten USG, terus kan dereng ngertos. Kuwi esuk jembang bayine lanang utawane wadon. Terus kemambang. Kemambang niku tegese tesi nang awang-awang. Awang-awang niku maksudnya kita seorang ibu niki ngenjang dereng ngertos, ngenjang laire bakal lahir slamet, gangsar, lancar. Utawane niku mangke nyun sewu pun babaran, pun lairan tapi dibundet meleh ing ngarsanipun Allah. Jadi intinya niku manusia
mung saged berencana, saged berdoa, tapi mangke hasilnya niku sedaya dipun pasrahaken dumateng Gusti Allah. Nggih. Paham napa mboten? Paham lah, gampang. Sing penting ibu kepengen kok kabeh niku nyimak. Nggih, nyimak. Samina wa atokna, nggih, samina wa atokna. Nah, kowe nyimak lan taat niku taat mendengarkan karo nyimak. Nanti insyaallah mangke mesti saged nggih. Urutan pertama Mas Kumambang nomor kalih. Nomor kalih inggih menika mijil. Napa Mas Mbak? Nomor kalih tembang macopat mijil. Mijil niku tegese wis lair. Ibarat wiji ya, si enom Mbak, si pentil lho Mbak. Mas, wis lair. Nah, yen wis lair berarti menungso kuwi otomatis wis ngerti lanang utawane wadon. Berarti tegese mijil niku artine wis lair, sampun lair. Lan pun ngerti lanang utawane wadon. Nggih, paham? Paham lah. Terus lanjut malih urutan nomor pinten? Nomor 3. Nomor setunggal Mas Kumambang. Nomor kalih mijil, nomor 3. Nah, wijine iki mau Mbak, Mas, otomatis kan bertumbuh meleh nggih. Dia bertumbuh terus berkembang. Nah, nomor 3 adalah macopat sinom. Sinom tegese berarti nom-nomane bocah. Ibarat ke mau bocah sing niki si wiji, si pentil terus bertumbuh mening dadi nom. Ibarat kue kayak apa ya? Mangga. Apa sih bahasa Jawane mangga ya? Pelem. Nah, pelem ke mau mone si pentil terus sesuai nom, pakel ibarate. Nah, tapi nek diibarataken niku menungso niki bocah iki sik nom. Nom-nomane bocah. Masih cilik, piyik. Ibarat nek usia iki ya kira-kira ngantos 1 nganti 5 tahun lah. Nah, niku kalebet sinom, ya. Napa Mbak mau urutane nomor 3 sinom tegese nom-nomane bocah. Paham nggih? Lanjut malih berarti saniki urutan kepinten? Urutan kesekawan. Papat. Nggih. Inggih menika macopat kinanti. Napa Mas Mbak? Ulangi kinanti. Menungso sing kasebut mau esi enom terus tumbuh mening dadi siki macopat kinanti. Napa tegese macopat kinanti? Enten sing ngertos napa mboten? Kinanti inggih menika tegesipun bocah iki mau wayahe golek kanca sakake-ake. Yen mau pasinom niku uripe tesih karo keluarga kecil, tesih karo ibune, bapakne, lilike, bude, pokoke tesih inter keluarga. Yen kinanti iki wayahe bocah golek kanca terus karo mulai golek kawruh saakeh-akeh, sakathah-kathahe. Ngangsu kawruh. Apa niku kawruh? Ilmu. Bocah iki wis mulai sekolah. Kados nek para siswa sedaya niku mas-mas, mbak-mbak saniki sekolah lah niku berarti tesih mlebu ing macopat kinanti. Bocah iki wayahe golek kanca, golek kawruh sakathah-kathahe. Lan mulai sinau bedakake bab sing elek lan becik. Dadi kaya kowe Mas Mbak nek duwe kanca sing elek aja dipeloni Mbak. Mas, tapi yen misale kancamu kowe nggawa kowe ing kabecikan nggih ditunuti. Nah, nggih niku wau nomor sekawan ini menika kinanti. Saiki nomor pinten berarti urutan nomor gangsal. Nomor gangsal iki menika tembang macopat asmarandana. Asmarandana asale saka tembung asmara. Oh, langsung pinter ki nek ana kata-kata asmara ya. Asmarandana. Asmarandana tegesipun wis mulai duwe rasa tresno marang liyan
wis duwe rasa seneng, cinta karo lawan jenis. Nah itu nomor gangsal tembang macopat asmarandana, asale saka tembung asmara sing tegese wis mulai duwe rasa tresno marang lawan jenis. Lanjut nomor 6. Yen wis duwe rasa seneng, rasa cinta, mboten usah kesuwen nggih. Tegesipun maksudnya langsung kemawon gambuh. Nomor 6 tembang macopat gambuh. Gambuh iku tegese jumbuh ing pelaminan menikah. Nah, ibu pesen yen kowe kabeh urung pinter bedakna bab sing elek karo sing apik, ora usah cinta-cintanan. Sinau dhisit sekolah riyen, nggih. Menggapai cita-cita setinggi langit. Oke, lanjut malih. Dados wau nomor setunggal nopo kalau dieling-eling? Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmarandana, Gambuh. Nggih, tekan nomor 6 Gambuh. Saiki urutan kepitu. Napa Mas, Mbak? Sawise Gambuh nomor 7 inggih menika napa? Dandang gula. Dandang gula, gula rasane legi. Berarti teng mriki niku uripe niku tegese inggih menika lagi legi-legine urip. Oh, jelas Mbak, lagi manis-manise urip. Duwe bojo. Diparingi putra teng Gusti Allah. Terus rezekine kathah. Ngaten nggih. Nomor 7 dandang gula. Lagi legi-legine urip. Teng mriki menungso nek bisane lagi-legine urip ngah teng mriku tingkat diuji nang Gusti Allah biasane teng mriku. Wis bojo, duwe anak, rezekine akeh, tapi rezekine bae sing akeh ya, aja nganti bojone sing akeh. Oke, lanjut malih nomor 8 bar dandang gula tegese napa Mbak? Durma, terusane durma, nomor 8 ke durma. Balik maneh nomor 7 Mbak mau. Wis duwe bojo, duwe anak, rezekine akeh. Yen rezekine akeh, nang kene nang ati timbul rasa kepengin aweh-aweh marang wong liya, kepengin sedekah. Wong nek sing seneng sedekah berarti dermawan. Nah, dengan kata-kata dermawan iki mau, nomor 8 tembang macopat durma. Nah, nomor 9 tembang macopat pangkur. Asale saka teges mungkur saka kesenengan dunia. Dadi gemerlape dunia niku wis ora dilirik Mas Mbak. Wis mulai nyawiji marang Gusti Allah. Wis tua Mbak, pun mambu lemah, pun uzur. Mulane nek wong tua iki wis fokus karo ibadah karo Gusti Allah. Niku nggih nomor 9 pangkur, mungkur saka kesenengan dunia, nyawiji marang Gusti Allah. Nomor 11 bar pangkur megatruh. Asale saka tembung pegat karo ruh. Dadi ruweh kuwi pegat saka ragane menungso. Nilar dunya tegese nggih mati berarti. Nilar dunya sedo utawa mati. Nggih ngapunten Ibu nek wonten kelenta-kelentanipun nggih. Pun nomor terakhir nomor 11 tembang macopat pocung sing tegese mangke nek pun sedo menungso niki bakale dipocong, dibungkus kain mori. Nggih niku wau urut-urutane tembang macopat sing cacah enten 11 nggih sing niku menceritakan urut-urutane menungso awit lair dumugi sedo. Ayo diulangi malih, dipun eling-eling malih, mbok pilih mangke enten sing kesupen. Nomor setunggal Mas Kumambang, nomor kalih napa? Nomor kalih Mijil, nomor 3 Sinom, nomor sekawan Kinanti, nomor gangsal Asmarandana utawi Asmarandana, nomor 6 Gambuh, nomor 7 Dandang Gula, nomor 8 Durma, nomor 9 Pangkur, nomor 10 Megatruh, nomor pungkasan 11 niku pocong. Nggih, mugi-mugi saged bermanfaat cekap semanten ingkang Ibu saged aturaken. Monggo diapalaken. Insyaallah niki bar Ibu ngedalaken materi menika mangke Ibu badhe
ngedalaken soal latihan nggih. Soal latihan monggo dipun tenggo kemawon. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.